Kuwi lho sing ngomong Mas. Kandhani kok. Iki sing ngersake sinten Mas? Bu aja. Bunda Pariem. Monggo joget. Belinya di sini. Joget joget. Takut ya? Takut. Yo yo yo. Dino minggu sing tuku kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengit kene aku nunggu kowe ata SMS ra balesi yen ta telepon malah ngopateni mangkel aku ketemu irungmu mesti tak ciwel Ciwel lala ciwel. lali janjine tandane alesane bakal lagi asa bawasik ora gelo kadang dandan aku ora ketemu ayo tarik sih Hae riyen buajat. setor sih wis genep urung. Jiro lupat monem 7 8 9 10 sampun. Niki Ibu sinten paring asma? Oh Bu Wagiem nyanyi nggih. Oh Nanti tolong dikeluarin kata buajat lho. Apa? Ora apal. Ora apal. Oh melu-melu joget. Terus yang nyanyi sapa? Sakso. Iya ya. Aku lagi nemoni tukang syuting galake kok ngene. iki ora galak, ngono ki ora Mas. galak. Semangat. Oh semangat. Iya. Ayo. Semangat ngejar setoran ya Pak Deo. Jan. Pripun? Hah? Oh saking Tangerang aku ya adoh Pak De. Kula saking Cijantung. Heeh. Lah banyak. Nah ini MC-nya dari Afrika Selatan. Buset, pantesan keling. Kandhani Kak. Glowing. Pas ya. Heeh, pinter kowe. Ayo ayo ayo. Jan-jane kowe ning ngendi? Lelakaku sajak nyupiani. Atiku kencan karo wanita liya. Napa dulu? Leres moyo. Campur saja.
Pariem sembah nuwun berkah Oh, selalu. nggih, gentes gentosan. Iki wis enek 10 Apa, Mas? atensi kok, Dik. Masih ada lagu napa? Oh, oke sih an, catetane sih oke. Oh, nggih. Sampun kan, Bu? Sampun nggih? Ya dintekne to ya. Oh, ijik to. Jik seprapat. Oh, sik seprapat. Mm-mm. Tak pikir wis Mas wong duite ya wis ning Anjir, kene nanti kok. bundanya juga mau request lagu nih kalungnya mau digadekan. Malah kalungnya cemlorot ya kalau. Aku wis mau ngelirik wae kandhani. Jan-jane